kayune Purwa sejati pangira jagat godhong kinarya membe apratapa kuwung kembang lintang saloka langit woh surya lanteng su kasirapun lan udan puncak angkasa bumi bungkah pratiwi oyote bayu bojro duh para bini sepuh ingkang hanggung mestuti dhateng pepoyaning kautaman ingkang sampun pono ing pamawas ingkang sampun lebda ing pitutur kinarya pandam panduming kawula dase ingkang pantes pinundi saha kinabekten panjenenganipun para alim para ulama santriwan saha santriwati ingkang ing wancirahina wanciratri tansah caket sesandingan kitab suci wahyuning ilahi kinarya kangge panuntuning manembah ngibadah dumateng Hyang Widi nuninggih Gusti kang akarya luka ingkang dahat kawula aosi panjenenganipun para pangemban-pangembating praja Bayangkarining Nagri ingkang satu dados pangayomaning kawula dase ingkang pantes sinuba sinukarta para tamu kagung miwah putri ingkang boten saged kawula piji setunggal mbaka setunggal ananging boten ngira-ngiraos pakurmatan kawula dumateng arsa jengandika para tamu langkung-langkung kunjuk dumateng bapa kawula Jamingin Setiawan miwah garwa ugi kadang pisan bapa kawula Bawon Sukardi miwah ibu amit amit pasang aliman tabi ilo-ilo dino mugi tinebena ing tulak sarik dumawaing tawang towang mugi tinebihna saking siku dendaning jawata cumantaka kula koma wantun miyak kamardikan jengandika nembe wawan lelenggahan sinaraya kang manggugati Bapa kawula Jamingin Setiawan miwah garwa Ibu Siti Aspiah ingkang rahayuning dinten sampun kalampahan ponang Bapa kawula Jamingin Setiawan miwah Ibu Siti Asipah kagaduhan atmaja kakung asilih pun Bagus Egi Fernando
Ari ingkang sampun kawuri sampun netepi darmane ngasepuh ngijab kabulaken kalian Atmojo Siwi Bapa Bawon Sukardi Ibu Sumarti pun Roro Laila Marlina ari ingkang sampun kawuri risang penganten sampun kaijab kabulaken anut satataning agami ingkang rinasuk sampun dipun wontenaken upacara adat widi-widana ingkang sampun sinengker wonten ing padukuhan mrika dene kalenggahan menika rahayuning dinten Minggu Surya 21 Juni taun 2000 selangkung ingkang mapan wonten ing Jalan Gotong Royong RT 13 RW 16 wewengkon Kapuk Cengkareng Jakarta Barat bingah raos sing manah Bapak Jamingin Setiawan nampi rawuhipun putra penganten kekalih ingkang samangke badhe dipun wontenaken rahayuning sedya winastan adicara tali dharma utawi adicara ngunduh mantu. Iwa dinten roncening adicara ngunduh mantu sawetawis rombongan pisan ingkang sampun rawuh keparing sedya Bapak Sukardi ingkang samangke badhe ngaturaken menapa ingkang dados niatipun sowan ngabiyantara wonten pidalem Bapak Jamingin Setiawan miwah garwa. Bilih sampun purna rahayuning sedyangenipun matur ingkang samangke sulih sarira saking Bapak Bawon Sukardi ingkang insyaallah badhe dipun salirani kalian panjenenganipun Bapak Sujono purna adicara pasrah kalajengaken adicara panampi sulih sarira saking kang menggugati Bapak Jamingin Setiawan ingkang badhe dipun salirani kalian panjenenganipun Bapak Ustadz Bapak Yanto bilih purna rahayuning sedya pasrah panampi tumuli badhe kalajengaken adicara ngunduh mantun inggih rawuhing risang temanten bilih sampun katampi badhe paringi ageman keris pusaka saking asta dalem kang Bapak Jamingin Setiawan dene ingkang Ibu Siti Astiah badhe ngaturaken wujuding sang-sangan melati linunce badhe kaagemaken dhateng Atmojo temanten kagung purna anggenipun paring pusaka sarta ageman sang-sangan awujud melati temanten badhe hanampi unjukan tirta wening saking ngarsa dalem Rama miwah Ibu seger sumringah salirane rawuhipun risang temanten tumuli sampun samapta arsa kaboyong lumarap dhateng ing sasana rinengga bilih sampun dumugi ing sasana rinengga tumuli badhe kaajengaken adicara pangabekten sungkemipun temanten kekalih dhateng arsa Rama miwah Kang Ibu adicara menika makarya sarengan kalian keluarga Campursari Gita Suara ingkang dipun giyaraken secara langsung live streaming cerah foto Cijantung ugi sinengguyung audio sound system Satria Nur ugi sinengguyung kalian tata rias saking panjenenganipun Ibu Sulastri ingkang mijil saking wewengkon Gotong Royong samangke adicara badhe kapratitisaken kalian Nyi Juru Sumbaga Ibu Tari kinarya Manggala Yudha Manggala Suba katindakaken dening Adimas Wowo ingkang mijil saking sanggar wayang orang Barata para lenggah para tamu nengga suwuking gongso bilih gongso sampun purna tumuli badhe kalajengaken laksitaning adicara ingkang sampun rinantam menggah kawigatosanipun matur
nuwun ingkang tanpa upami. Para tamu rombongan kadang pisan Bapak Bawon Sukarti Ibu Sumarti sampun nglarapaken kulawarga pramila adicara salajengipun kepareng piniji dumateng ngarsa dalem Bapak Sujono ingkang badhe ngaturaken adicara pasrah ngaturaken menapa ingkang dados ajat niatipun anggenipun sowan Bapak Sukarti dhateng dalem Bapak Jamingin Setiawan pramila dumateng ngarsa dalem Bapak Sujono wekdal swasana kawula aturaken nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Wa la rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hadratal muqtaramin para alim para ulama para sepuh dalah kasepuhan ingkang dahatu kinurmatan wonten paarasanipun Bapak Lurah sakstapipun ingkang kula taati menggah peraturanipun wonten paarasanipun Bapak RT Bapak RW ingkang kula hormati dumateng panjenengan Bapak Sahibul Hazat inggih menika Bapak Jamingin Setiawan ingkang tansah kula hormati. Monggo kita tansah ngunjukaken raos syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala ingkang kula lan panjenengan saat menika dipun paringi kesehatan, kenikmatan ugi kasembangketan sehingga kula lan panjenengan waget makempan wonten ing menika majelis kanthi pinaringan kinanjar wilujeng boten maring anggat satunggal punapa. Monggo kita sesarengan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawatullah salamuhu mugi kita tetap kunjuk katur wonten ayunan Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sanget antu-antu syafaatipun wiwit wonten ing donya langkung-langkung wonten ing yaumil qiyamah. Mugi-mugi kula lan panjenengan ingkang nampi syafaatipun selaku umat Islam. Amin Allahumma amin. Kanthi salajengipun kula wonten ing mriki tinanggenah amakili talang aturipun inggih menika Bapak Bawon Sukarti. Bapak Bawon Sukarti semindah aturaken sugeng dumateng para hadirin sedaya. Kaping kalihipun salajengipun Bapak Bawon Sukarti kalian Ibu tebih saking tlatah Kebumen Kutha Winangun marak sowan wonten ing dalemipun Bapak Jamingin Setiawan ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi Bapak Bawon Sukarti anggen marak sowan wonten dalemipun Bapak
Jamingin Setiawan mugi-mugi ndadosaken amal ingkang sae, amal ingkang soleh, amal ingkang dipun ridhoni dening Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Ingkang aga kalih kula supados masrahaken kalian Nak Laila dipun pasrahaken kalian Bapak Jamingin Setiawan. Kula pasrahaken kanthi lega lila, kanthi leganing manah, mboten kura kirangi setunggal apapun. Menika tasih wutuh sak gluntung kula paringaken panjenengan dumateng panjenengan Jamingin Setiawan. Mugi Bapak Jamingin Setiawan kersa nampi anak kula ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Tapi kula badhe pesen kalian Bapak Jamingin menika Nak Laila menika lare tasik dereng ngertos napa-napa. Kula suwun dumateng panjenengan Bapak Jamingin Setiawan monggo dipun didik, dipun ulang, dipun pucal kanthi mboten bosen-bosen malih. Mugi menika ndadosaken ingkang sae dumateng Nak Laila kalian Egi. Lan kaping 3 nipun kula marak sowan sak rombongan kula dipun paringi panggenan ingkang sekeca, dipun hormati ingkang wujudipun inggih menika daharan kalian nyamikan uga rampesanipun. Kula sanget matur nuwun sanget dumateng Bapak Jamingin Setiawan. Lan ugi kaping sekawanipun kula sak mangke badhe nyuwun pamit sak sampunipun wekdal sakintenipun sampun sawetawis siang utawi sonten. Kula sekaligus nyuwun pamit mugia kula saking mriki dumugi griya kula Kebumen Kutha Winangun mugia dados selamat wonten ing perjalanan saking awal ngantos akhir. Mugia Bapak Jamingin Setiawan kersa maringi doa dumateng para hadirin sedaya. Kula nyuwun doanipun nggih mugi-mugi wangsul kula utawi cara mriki nggih pulang napa nggih nggih pulang kampung nggih. Nyuwun sewu nggih. Wong kula niki bahasane kan nggih mboten saged kados teng mriki. Nggih nyuwun pangapunten nggih. Nggih wong niki kula nggih anu istilahnya mbeldu. Mbeldu niku napa? Tambel wudu. Soalnya mboten ten sanese. Dadi kula sing ditunjuk. Janipun kula mboten ngerti napa-napa nggih. Nyuwun pangapunten nggih sedaya para hadirin ingkang kula hormati. Mugi-mugi kula kalian Bapak Bawon Sukarti kalian Ibu mugi-mugi mangke kula bidal saking mriki nyuwun doanipun kanthi slamet awal akhir. Mangkatan saking kawula billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara salajengipun inggih adicara panampi sulih sarira saking ngarsa dalem Bapak kang menggugati Bapak Jamingin Setiawan badhe dipun salirani kalian panjenenganipun Bapak kawula Mas Turianto wekdal saha swasana kawula aturaken menggah jumenengipun Bapak Mas Turianto nyuwun dipun apit kalian Bapak Jamingin Setiawan saha kang Ibu Siti Asifah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida.
Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, ila akhir ayat. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin was sagirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Orang antar nih. Antar nih. Orang antar kok ini. Oh. Sebelum kita menyampaikan acara pada pagi hari ini, pertama-tama mari kita panjatkan puja puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada pagi hari ini kita bersama-sama masih diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya kita diberikan kenikmatan iman Islam kita, panjang umur, sehat walafiat. Tidak ada halangan suatu apapun sehingga pada hari ini, detik ini, saat ini kita diberi kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala, panjang umur, sehat walafiat. Tidak ada halangan suatu apapun. Kita bertemu di sini, bertatap muka. Mudah-mudahan dalam pertemuan kami di sini mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala atas doa kita bersama. Salawat dan salam mari kita sanjungkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya dan sahabatnya, juga para pengikutnya, semoga tercurah kepada kita semuanya. Harapan kita sebagai umatnya selalu dan selalu mengharapkan syafaatnya nanti di yaumul qiyamah, khususnya kedua pengantin yang sudah siap temu pada siang hari ini di depan kita. Mudah-mudahan nanti semuanya diberi syafaat dan yaumul qiyamah. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian yang saya hormati, menyikapi apa yang disampaikan oleh keluarga besar pengantin putra yang diwakili oleh bapak tadi, khususnya dari Bapak Bawon Soekardi atau ibunya dan keluarga besarnya, anandanya bernama Laila Marlena. Sungguh kita ucapan terima kasih Bapak yang sudah datang ke tempat kita. Sak perlu adalah kita untuk bisa bersama-sama memberikan senang kepada anak-anak kita, bahwa pada saat ini atau detik ini anak-anak kita akan diramaikan bersama, disaksikan bersama, dan didatangkan oleh semua pihak, baik itu keluarga dari lelaki, keluarga dari perempuan, maupun dari tetangga-tetangga kita. Saat ini semua akan hadir di tempat kita yang mulia ini. Dengan kedatangan para bapak dan para ibu, khususnya keluarga besar dari Bapak Bawon Soekardi, ya seperti ini Pak ya. Mungkin Pak, saya di sini saya orang Jawa Pak sama. Iya. Kalau orang Purwodadi, tapi sudah lama kalau suruh ngomong Jawanya kepletak-plentot.
Belentak-belentot asli Purwodadi Pak ya. Asli Purwodadi, istri Purwodadi, jadi semuanya dari Purwodadi. Kebetulan Bapak, saya di sini mewakili Bapak Jumangin Setiawan dan Ibu untuk menyampaikan ucapan terima kasih atas kehadiran Bapak yang saat ini tadi telah menyampaikan banyak penyampaiannya yang sudah kita dengar bersama-sama, dan juga saya atas nama keluarga dari lelaki dari Egi Bernardo mengucapkan terima kasih juga atas kedatangan semua rombongan dari Kebumen Pak ya, dari Kebumen yang sudi kiranya bisa hadir ke tempat yang seperti ini. Mungkin kalau di sini nggak sama dengan di kampung Pak ya, di sini beda dengan di kampung. Kalau di kampung mungkin rumah itu bisa lebar seperti itu, kalau di sini bisa dilewati kaki aja bisa kurang lebar. Tapi nggak apa-apa karena ini sudah tradisinya di Jakarta. Ya mudah-mudahan Bapak dan keluarga besarnya dan saudara-saudaranya bisa hadir di tempat sini. Saya mengucapkan terima kasih, bisalah diterima tempat yang seperti ini Pak ya. Ya, untuk selanjutnya anak-anak kita yang sudah dinikahkan pada tanggal 30 Mei kemarin ya, saat ini tinggal seneng-senengnya Pak. Akan tetapi kesenangan itu juga harus melewati batas. Nanti seneng terlalu kebatasan, anak-anak kita malah seenaknya sendiri. Saling kita menjaga, saling kita ikut mendidik ya, mengarahkan supaya anak-anak kita ini menjadi anak-anak yang mendapatkan perintah Allah Subhanahu wa taala, anak yang soleh serta solehah. Jadilah keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ini harapan kita bersama. Jadi nanti ke depan ayo kita bareng-bareng kita kedepankan sebagai orang tua untuk mendidik anak supaya anak-anak kita ini nanti tidak salah perjalanan, tidak salah langkah, tidak salah apa yang dijalankan itu tidak sesuai dengan akidah-akidah kita. Ini yang pertama Pak ya. Mudah-mudahan anak-anak kita ini dari kecil juga sudah dididik yang terbaik untuk anak-anak kita ini nanti ke depan, supaya kita sebagai orang tua nanti kalau di Jawa ya mohon tolong diawasin Pak. Ini Bapak yang mana sih ini Bapaknya? Pak Bawore mana? Oh Pak Bawore udah tua juga Pak ya. Umurnya berapa Pak? Umurnya pinten? 70 lebih. Ini ibunya? Ibunya juga. Ibunya masih muda kayaknya. Mohon maaf Bu ya, ini canda. Kalau nggak dicandai mah nggak senang seperti itu. Yang penting kita pesan kepada para bapak, khususnya Bapak Bawo dan Ibu, ya tadi yang sampaikan, ya kita sebagai orang tua hanya selalu dan selalu untuk yang terbaik untuk anak-anak kita. Supaya anak-anak kita ini bisa menjalankan sesuai dengan apa yang dijalankan nanti ke depan, dipilih anak laki atau perempuan jadikan anak yang soleh serta solehah. Untuk itu kepada para hadirin Bapak Ibu Saudara sekalian, saya mewakili dari Bapak Jamingin Setiawan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya. Sudilah kiranya pada siang hari ini sudah mau hadir, sudah mau ikut meramaikan anak kami ya, untuk bisa bertemu, dan tadi sudah diserahkan Bapak ya ke tempat sini. Insya Allah sudah saya terima Pak anaknya ya. Ya mudah-mudahan nanti ya kita sama-sama tadi yang sampaikan kita bisa mendidik ya kepada anak-anak kita yang terbaik. Itulah mungkin barangkali kita nggak banyak lebar, kurang lebihnya mohon maaf atas kekurangannya. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun dumateng panjenenganipun Bapak Bawon Sukarti katuran jumeneng wonten sakwingkinging risang penganten kekalih. Ngancik adicara salajengipun ugi dumateng Raden Gatotkaca katuran samapta ing gati sawege ing diri kangge
hanyarengi laksitaning adicara. Katuran dumateng kadang pisan Bapak Bawon Sukardi Ibu dipun tedhakaken wonten ing sakwingkinging penganten. Lah menika to samangke ingkang badhe dipun wastani adicara tali dharma. Tali kekadangan antawis keluarga ageng Bapak Jamingin Setiawan Ibu Siti Asfiah kalian Bapak Bawon Sukardi Ibu Sumarti lantaran pernikahan Egi Fernando kalian Roro Laila Marlina. Sampun katata kanthi titi rahayuning sedya tali dharma samangke tondo sampun katarimah sowanipun risang temanten kekalih tumuli ngarsa dalem Bapa Jamingin ingkang badhe ngagemaken keris pusaka dumateng risang temanten kakung. Ibu Sumarti badhe ngagemaken sangsangan melati dumateng temanten kakung. Purnaning adicara menika samangke badhe dipun paringin unjukan tirta kang wening saking ngarsa dalem Rama Ibu dhateng temanten kekalih. Bijelangenira sang narapati lampahire nira alon bijelangenira sang narapati busana keprabon ginarebek badaya yuwarnani solahira wingit lir midodari tumrun lir midodari tumrun laksitaning adicara nulya risang temanten kekalih arsa kakandhi manjing ing sasana pawiwahan kaya kinanthi ing tengahing padang bulan.
nedenging purnama siji kinarya pambukaning carita ngegla risang suba manggalaya Raden Gatotkaca satra saking pringgondani arsa nglarapaken temanten sajodo Egi Fernando Laila Marlena kadyawa sumilak piyak hangilak-ilak nulya gregah jumangkah risang cucuk lampah hangayahi karya dadi manggalaning suba sinaraya ndepani bebaya ing samarga-marga katinggal madyaning pawiwahan ingkang kebak hamblabar para tamu kakung putri ingkang arsa paring pakurmatan dumateng rawuhipun risang temanten kakung kaya ndoyong-ndoyong no pancak sujining bale winangun ngegla sawuntating satra pringgondanilah menika ta kang bapa-bapa jamingin ingkang sampun boyong atmajanira kekalih temanten kaboyong rinangkul kinempit-kempit mawi sindur awarni setom yang rekta mengku pralambita mugi lampahi temanten kekalih ana ing alam bebrayan tansah pikantuk tuntunaning reh kautaman sindur kang awarni setom yang rekta dadya paugeran ngger anggon mula mampah ana ing sajroning omah-omah kanthi paugeran wani yen to bener wedi yen to luput tuturi handayanipun ang Ibu Siti Aspiah kadang pisan Bawa Sukardi Ibu Sumarti ingkang tansah jampanging awat-awati dumateng sedya manten kekalih mugi nggenira lumadi ing alam bebrayan datanalisir saking paugeraning agami negari miwah tata krami dalidir pangiriting Sekar Cepaka Mulya sajudu yen cinandra nganti kaya sela blakiti sela watu blakiti semut lumaku datan ana kendhate sedaya sami hangungun hanguningani endah edining tawinging pawiwahan dumuging sasana tumuli temanten katimbang dening Kang Rama punang Ibu atur pangandika ingkang kawijiling lisan Bapak abot sing ngendi timbangane Bapak jamingin ngendika padha abote midhanget atur pangandika Kang Bapak tumuli temanten kaju menengaken saking pangkonipun ingkang Rama sasampunipun dipun jumenengaken anggenipun nimbang temanten kekalih sowan ngabyantara ngarsa dalem Bapa Jamingin Setiawan sampun padha timbangane ora banjine banjiladan tumuli temanten kaya wis samapta den wisuda lenggah ing dampari nenggo dadi raja lan ratu ana ing dinten lan dalu samangke
risang temanten sampun lenggah wonten ing sasana rinengga dipun wisuda dadi raja kelawan ratu. Sak sampunipun lenggah sandingan ora mantra-mantra ujuting Bagus Egi kelawan Laila yen Cinandra nganti kaya Bathara Kamajaya kalian Betari Kamaratih kang tedhak ing Ngaracapada. Dene salajengipun piniji dumateng pepunden saking wewengkon Kebumen Bapa Sujana. Bapa Sujana nyuwun palilahipun katuran nglolos duwung keris pusaka ageman risang temanten kakung ingkang samapta badhe sungkem ngarsa dalem Rama miwah Ibu. Ngarsa dalem Bapa Sujana wekdal kawula aturaken. Punapa tamirah ingsun prihatin waspagung mijil dahat tanpa karya sengkan rine mekan Gusti gelung rinusak sekarnya sumawur gambir melati tumuli jengkar wong agung kang apindha nalendra ngandhi kang garwa arsa sumung kemhang uswa pepadane kang ibu miwah kang Rama satemah nganti kaya konjening Bantala Bagus Egi simpuh dhateng ngarsanipun ingkang Ibu Siti Aspiah lah menika ta pangandika ingkang kawijiling lisan. Aduh Kanjeng Ibu, Ibu ingkang sampun dados papaning yoga brata salebeting Sangang Candra dasari laminipun Ibu ingkang sampun nglairaken jabang bayi cenger nuninggih pun kula Egi Fernando Ibu rikala langgahan punika ngaturaken putra ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk ing pepadanipun king Ibu Egi nyuwun pangapunten saking sedaya dosa sedaya lepat kula saya tambahing berkah pangestu dalem Ibu tobat putraku wong bagus kaya linolosan bebayune punampa aturmu kang tulus saka jiwa raga munggir sungkem lan bektimu tak tampa ana dosa lan lupute dilebura dina iki lan pangestune Ibu tampanana ya nggir. Aduh Ibu matur nuwun ingkang tanpa upami awit pangestu ngkara ingkang Ibu dumateng kula pun Egi mara gage kaki simpo nyuwun pangestu marang Ramamu kang pus ngugir jiwa lan ragamu ya nggir. Sendika dawuh Ibu Kanjeng Rama Bapak kula ingkang sowan Rama Egi kene-kene nggir kita mengku gati tumuli simpuh ana ngarsane bapa ana wigati apa wong bagus. Aduh Rama
Rama pepundhen kula pengayuman kula ingkang sampun ngukir jiwa raga kula. Egi ngaturaken sembah sungkem kunjuk dhateng arsa dalem Kang Rama. Egi nyuwun pangestu dalem Kang Rama kangge kabagyan kula anggenipun emah-emah Kanjeng Rama wong bagus. Jebul padha kang dirasakake kari Bima nggih. Kaya bapak hamung kandhek ing jaga ora iso ngendika nggih. Sungkem lan bektimu tak tampa wong bagus. Pangestuku tampanana dadiya jimat. Dadiya pawitan anggonmu omah-omah ya nggih. Aduh Rama matur sembah nuwun. Putri wong ayu Laila nyadung dawuh Rama. Aku titip putraku iki. Yen lali elekno, yen luput benerno ya nggih. Lan derekno garwamu nyuwuna pangestu marang Rama lan ibumu Laila. Sendika dawuh Rama. Wis taken dawuh Kanjeng Rama. Rasane nglumpruk pindhane kapuk tumuli jegrek kadya tugu Sinukarta. Egi Laila sampun dumugi wonten ngarsa dalem Bapa Bawon Sukardi miwah ibu. Tumuli Laila simpuh saha matur dhateng keng ibu. Kanjeng Ibu, kula pun Laila ngaturaken sungkem pangabekti. Laila nyuwun pangapunten saking dosa lepat kula saha nyuwun tambahing berkah pangestu jengandika Ibu. Atmajaku nggih wong ayu. Laila Marlina putriku. Sungkem bektimu marang Ibu wis tak tampa. Tartamtu pangestune Ibu tak pasrahake marang panjenenganmu wong ayu. Tak suwunake kanugraning Gusti rina pantaraning ratri. Muga-muga anggonmu jejodohan tansah bagya mulya atut runtut kaya mimilan mintuna ya nggih. Matur nuwun Ibu. Kanjeng Rama, Bapak Laila ingkang sowan Rama nampi sungkemipun Kang Putra Bapa Bawon Sukardi paribaksa tumuli hangelus palarapandhe kaya winiwir-wiwirik maneh saengga Bapa Bawon Sukardi matur dhateng Atmaja kekalih. Kawruhana putriku bagya bombong penggalihe bapak karo biyung ora kaya dina iki. Awit apa ngger eling nalika sliramu isih timur tak kudang tak gendong ing dewasamu bisa winengku kakung gagah pideksa kebak ing tanggung jawab. Jebul dina iki wis dadi kasunyatan. Mula kagenene pangestune bapak mugi anggonmu omah-omah dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah lan enggal kaparingana momongan putra putri kang soleh utawa solehah ya nggih. Matur nuwun Kanjeng Rama. Egi nyadong dawuh Kanjeng Rama, aku juga titip putriku Laila tanggung jawab tak pasrahake marang panjenenganmu ya wong bagus. Sendika dawuh Kanjeng Rama, aja kesuwen anggonmu simpuh ana ngarsaning Rama lan ibumu enggal lenggah ana keprabon awit isih akeh para kasepuhan kang paring arsa paring pangestu marang jumenenganmu ya nggih. Nistaken dawuh Rama. Sendika dawuh Rama. Ingkang salajengipun piniji dumateng ngarsa dalem Bapa Sujana katuran ngagemaken keris pusaka dhateng risang temanten kakung.
Sawetawis salebeting sungkem raos trenyuh saking ngarsa dalem temanten kekalih. Raos trenyuh saking ngarsa dalem Rama Ibu nganti datan saranta ana luh kang tumiba dhateng pangkoning Rama Ibu yen Cinandra nganti kaya reroncening mutiara. Matur nuwun ingkang tanpa upami dumateng ngarsa dalem Bapa Sujon ingkang sampun maringi keris pusaka jimat ingkang kinarya kangge srana samangke paring pengayoman dumateng garwa putra putri miwah keluarga agengipun. Kasigek ingkang kacarita genti ingkang kawuwus rahayuning sedya tali dharma ngunduh mantu trisang temanten kekalih sampun katampi kepara sampun purna. Awit sampun pikantuk pangestung para saking ngarsa dalem Rama miwah Ibu. Purnaning pawiwahan Bapak Jamingin Setiawan miwah Ibu anggenipun nderek ngleluri budaya Jawi sanesipun ngaturaken hiburan campursari upacara adat Jawi samangke badhe ngaturaken wujuding beksan persembahan beksan Gatut Kaca ingkang katindakaken dening Adimas Wowo saking Sanggar Barata. Kepada seluruh tamu selamat menyaksikan. Raden Gatut Kaca Satra Pringgondani. Nulya ngupadi kekasihira Dewi Pergiwa.
bungah raos sing manah Satrio Pringgondani kaya-kaya wis pinanggih kelawan kekasih Dewi Pergiwa tumuli arsa den kandi kundur dateng Pringgondani ayo yayi derekno kakang kundur marang Pringgondani yayi waduh Kang Mas Gatotkaca monggo kok angel wah arep selfie malah wis angel monggo Raden Kang Mas Gatotkaca kula dherekaken kundur dhateng Pringgondani Raden Gatotkaca wis bablas ilang cotho lah kasih tepuk tangan yang meriah untuk beksan Gatotkaca Pergiwa. Bapak Ibu hadirin sekalian, Purna rahayuning sedya winastan adicara ngunduh mantu tawitali dharma. Hanamung sakpurnaning adicara beksan Gatotkaca taksih wonten adicara winastan saweran. Kinarya kunjuk pangabekten atur nuwun anggenipun kagungan hajat Bapak Jamingin Setiawan Ibu Siti Aspiah. Anggenipun nampi sawanipun temanten kekalih kanthi lurus raharja mboten wonten alangan setunggal menapa. Pramila rahayuning sedya Bapak Jamingin Setiawan miwah Ibu badhe dipun wontenaken adicara saweran. Awit saking menika kepada adik-adik Kang Mas Mbak Yu ingkang badhe ngalap berkah saweran untuk berdiri di samping panggung. Nah, berdiri di samping panggung sini supaya bisa disyuting. Ayo siapapun yang akan ngalap berkah saweran, monggo Ibu. Luar biasa. Tar dulu, pelan-pelan. Pasukane urung mlumpuk kabeh kok. Nanti untuk saweran yang diambil uang atau yang ada di sini, ojo ngerayah rok ya. Oh nyaut rok ngoh. Oke. Kanthi niatan bismillahirrahmanirrahim, mugi hajatipun Bapak Jamingin Setiawan Ibu Siti Aspiah sageta lulus raharja tidak ada halangan dari awal hingga akhir, amin amin Allahumma. Pengantin diberikan kebahagiaan lahir batin menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, amin amin Allahumma. Segera diberikan momongan putra putri yang soleh solehah, diberikan kemudahan rezekinya dan menjadi keluarga yang bahagia sejahtera. Kemanapun melangkah selalu diberi perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kemudahan dari segala persoalan. Kemanapun melangkah akan dimudahkan untuk mencari rezeki, mendapatkan ridha Allah selamat dunia dan akhirat. Dengan bismillahirrahmanirrahim saweran dimulai. Wah. Kaya mbata rubuh. Ayo yo ayo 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 ayo. Pas, yo. Ambyar, ambyar, ambyar. Ayo, co, ayo, co, ayo, co. Kaya hambata rubuh para warga masyarakat ingkang nderek ngalap berkah hajatipun Bapak Jamingin Setiawan awit pernikahan Egi Fernando kalian Laila Marlina Atmojo Bapak Bawon Soekardi. Mugi-mugi
ingkang pikantuk rejeki saking mriki, ingkang dereng pikantuk jodoh segera mendapatkan jodoh. Yang belum sunat ndang sunat. Nanggapi kita suara. Oke. Mekaten kala wau menggah rahayuning sedya Bapak Jamingin Setiawan Ibu Siti Aspiah. Pramila kawula pinangka pamyawara Bondan Winarna nyuwun pangapunten saking sedaya kekirangan. Pangapunten matur nuwun dumateng sedaya pamirsa budaya saking giaran live streaming cerah foto. Kunjuk dumateng panjenenganipun para pengamat seni, matur nuwun sanget menggah sengkuyunganipun. Purwa madya usana hamung nyuwun pangapunten ingkang tanpa pami awit saking sedaya kekirangan kawula. Mewakili seluruh kerabat kerja mengucapkan selamat menempuh hidup baru kepada Eki dan Laila. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warohmah. Sekian dari saya dengan kata penutup Joyo Joyo Wijayanti Rahayu Kang Sami Pinangge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.